Bapak Ibu, sugeng pepanggihan malih wonten ing adicara kabar bingah. Kabar ingkang ndadosaken manah kita bingah lan bagyo mulya. Wonten ing wekdal menika kawula badhe ngaturaken satunggiling cariyos kanthi asesirah tombo loro ati. Sawijining dinten wonten rencang kawula ingkang manggi kawula piyambakipun menika ngudo raos. Ngendika ngeten. Wah. Sedulure dhewe siji kae sithik-sithik kok tersinggung ya. Sithik-sithik kok nesu ya. Sithik-sithik kok lara atinan ya. Nah, kenging menapa tiyang menika kok sekedhik-sekedhik gampil lara ati. Ingkang kaping sepindah. Tiyang niku nggadahi trauma masa lalu. Nggadahi perkawis ingkang saestu marakake atine sakit. Nadyanto sampun dangu ning dereng saged ngicali saking batos lan manahipun ingkang ndadosaken tiyang menika sakit sanget. Nek kelingan sakit, nek kelingan sakit, nek kelingan isik ndelorati. Nah, tiyang ingkang kados ngaten wau biasanipun menawi kecenrok sithik kemawon, swara sing ora kepenak sithik kemawon, gampil sanget sakit ing manah. Gampil ngamuk, gampil tersinggung. Ingkang kaping kalih, kenging menapa tiyang menika kok gampil sakit ing manah? Tiyang niku nuwun sewu duweni rasa gumunggung. Ngajeni awake dhewe luwih dhuwur saka wong liya. Nek karo wong liya ora iso ngajeni. Rumangsane kabeh wong kuwi ana sak ngisore. Mula nek duweni kepinginan ora keturutan sithik wae dadi tersinggung. Nesu-nesu. Lek kekancan dhisik rumaket banget. Ning mandang penyuwune ora keturutan sithik wae wis dadi medhot seduluran. Lah, ingkang kados mekaten nika tentu kemawon boten sae. Ingkang kaping 3 Bapak Ibu, kenging menapa tiyang niku gampil lara ati? Inggih menika kirang dewasa. Kirang dewasa menika mboten babakan umur. Nanging menika bab jiwa kepribadian ingkang dewasa. Nah, tiyang ingkang dewasa caranipun menggalih menika biasanipun tiyang ingkang wanuh tepang kalian Gusti. Menawi kita mboten wanuh tepang kalian Gusti, kita menika gampil ngumbar hawa nepsu. Niku ingkang ndadosaken kita mboten dewasa. Nah, Bapak Ibu, kados pundi caranipun ngatasi raos ingkang gampil tersinggung, ingkang gampil sakit manah? Ingkang kaping sepindah, kita kedah sinau sing jenenge andhap asor. Andhap asor niku kita ajar sinau nyelondohi marang wong liya. Ora ngangkat
derajati Dewi Gegeden ning rumangsa padha-padha setunggal lan setunggali. Kita kedah nggadahi sing namine tepo slira. Iso nepake marang slirane dhewe, awake dhewe. Nek dhewe ora gelem dijiwit, ya aja njiwit. Nek dhewe ora gelem diremehake, ya aja ngremehake marang wong liya. Nek kita mboten purun disakiti manahe, aja nyakiti manahe tiyang sanes. Ning menawa kita menika dipun sakiti, kita kedah nggadahi manah ingkang luas. Pramila menika Bapak Ibu, ing wanci menika kita kedah ningali gesang kita kiyambak. Metani awake dhewe. Uripku ki kepriye ya? Pongkah tingkah lakuku ki kepriye ya? Aku wis bener apa durung? Wis apik marang wong liya apa durung? Tingkah lakuku ki wis nyenengake wong liya apa durung? Apa aku malah gawene gawe seri ing atine liyan? Nek kita menika gawene gawe seri ing atine liyan, kita ingkang kedah owah langkung rumiyin, ngrubah gesang kita. Ning menawa kita disakiti, kita sinau sing jenenge andhap asor. Aja gampang nesu, aja gampang tersinggung. Ingkang kaping kalih, kita menika kedah sinau nampa kahanan. Apa wae ingkang kedadosan wonten ing gesang kita, kita kedah nampi. Awit Gusti ngidinaken sedaya menika kedadosan wonten ing gesang kita, tentu wonten paedahipun, wonten maknanipun ingkang sae. Perkawis menika dipun idinaken kangge dewasaaken gesang kita. Kita kedah nggadhahi penggalih ingkang luas, manah ingkang panjang lan sabar. Istilah tiyang Jawi kedah dawa ususe, jembar segarane. Iso nampa seneng ya disyukuri, susah ya disyukuri. Ana wong ala-ala dhewe ya ditampa kanthi lembah manah. Ana wong junjung dhewe aja gampang gumunggung. Ning nek ana wong kremehake dhewe aja gampang tersinggung. Awit kahanan ing alam donya niku kadang dhewe ngalami seneng, kadang dhewe ngalami rasane mboten kepenak. Kadang dhewe niki diangkat-angkat, dijunjung, ning kadang dhewe niki diremehake. Nek ngalami loro-lorone, atine aja gampang goreh. Aja gampang lara ati. Ditampa kanthi sekeca. Dipasrahke marang Gusti. Kita digawe srek, pasrah marang Gusti. Kita digawe seneng, ngucap syukur marang Gusti. Ingkang kaping tiga, kados pundi supados kita menika mboten gampil lorati, namung setunggal caket kalian ingkang damel gesang kita inggih menika Gusti. Gusti menika pun ngajari wonten ing gesang kita supados kita menika dados tiyang ingkang murah ati. Tiyang ingkang gampil ngapunten dhateng tiyang asanes. Tiyang ingkang gampang memaklumi kahananipun tiyang sanes. Sebabe napa? Gusti sampun maringi conto. Contone napa? Jenengan kalih kula niki eleke kathah. Dosane kathah. Monggo nek dipenggalih. Sakjane jenengan kalih kula niki kathah lingklarani atine Gusti, napa kathah lenyenengake
manahipun Gusti. Kula mboten yakin menawi kita menika kok saben dina saged ngremenake manahe Gusti. Semanten lagi dateng tiyang sanes, kita menika ugi asring nglarani atine tiyang sanes. Ning najan to kita menika ndamel tumindak ingkang awon, ingkang nglarani manahipun Gusti, ning Gusti menika tansah paring pangapunten dateng kita. Lho nglarani apa to? Bapak Ibu, kita menika asring sanget didhawuhi ngabekti kalih Gusti mawon mboten taat, mboten setya. Kita kenindakaken sing bener, kathahipun ingkang mboten bener ingkang kita tindakaken. Lah menawi kita menika nindakaken ingkang mboten leres, menika nglarani manahipun Gusti. Cobi menika kita itung wiwit alit ngantos dumugi ageng, ngantos dumugi sepuh menika. Pun ping pinten kita menika nglarani manahipun Gusti. Nanging Gusti tansah paring pangapunten. Lah pripun carane diapunten dening Gusti? Sepindah kita kedah ngakoni kaluputani. Ping kalih nyuwun pangapunten lan nyuwun diresiki manahe. Salajengipun dateng tiyang asanes, kita ugi kedah sinau paring pangapunten. Menawi kita menika saged ngapunten dateng tiyang-tiyang ingkang nglarani manah kita, kita menika mboten badhe gadah ganjelan. Nek manah kita menika mboten gadah ganjelan, nah kahanan menapa ingkang kedadosan wonten gesang kita menika mboten gampil marakake lara ati, mboten gampil marakake nesu. Ning kita sedar ing penggalih. Bapak Ibu, ing pungkasaning atur Gusti ngendika ngeten. Sing sapa gelem ngapura marang wong sing gawe luput marang kowe, Gusti Allah bakal paring pangapura. Ning sapa sing ora gelem ngapura marang kaluputaning tiyang, wong kuwi ora bakal diapura marang Gusti Allah. Lah menawi Gusti mboten paring pangapunten dateng gesang kita, kita mboten badhe mlebet dateng kaswargan, manggihe badhe mlebu neraka ingkang kaping kalih. Menawi kita menika mboten purun ngapunten dateng tiyang asanes, manah kita menika sakit terus. Nek manahe sakit terus, niku gampang ngamuk, gampang nesu, gampang tersinggung. Sidik-sidik lara ati. Pramila menika Bapak Ibu, sumangga kita ajar ngapunten dateng tiyang asanes ingkang nyakiti manah kita. Menawi kita saged ngapunten dateng tiyang ingkang nyakiti manah kita, kita menika badhe merdeka, bebas neng ngendi ndi ora ndek musuh. Kula nduweni pangertosan ngeten. Nek dhewe kuwi duwe kanca 1000 kuwi kurang, ning nek duwe musuh siji kuwi kakean. Artine napa? Ora kena duwe mungsuh. Awit wong sing duwe musuh atine ora bakal tenang lan bakal sithik-sithik nesu, sithik-sithik ngamuk, sithik-sithik tersinggung. Pramila menika monggo ing wekdal menika kita ngapunten tiyang sanes ingkang nate nyakiti manah kita, supados kita bebas merdeka. Nek mboten mampu pripun carane? Matur kalian Gusti. Duh Gusti, kula kepengin ngapunten tiyang ingkang nyakiti manah kula, ning kula nika mboten saged, mboten kuat. Kula nyuwun kegiatan saking paduka. Menawi kita nyuwun kegiatan saking Gusti, Gusti tentu badhe paring kegiatan kangge kita. Kula nate dipun sakiti manah kula kalian tiyang sepuh kula, bapak kula. Wiwit alit kula ditilar tiyang sepuh kula. Wiwit kula umur setahun, kula nate nggadahi pangandikan ngeten iki.
nek bapakku kita pateni pantes awet kecil ninggal aku nyengsarake uripku. Nanging bapak ibu, sawijining dinten kula kepanggih kelan Gusti Yesus. Gusti menika ingkang ngresiki manah kula. Kula diparingi manah ingkang enggal. Kula diparingi manah ingkang saged ngapunten dhateng tiyang sepuh kula. Ngantos sawijining dinten kula manggi bapak kula. Kula nyuwun ngapunten lan kula paring pangapura. Kula manggi ibu tiri kula. Kula paring pangapunten lan kula ginyuwun pangapunten menawi kula nggadhe lepat. Kula saged ngapunten awit kula dipun paring kekiatan saking Gusti Yesus Kristus ingkang dados juru wilujenging gesang kula. Pramila menika monggo Bapak Ibu kita sowan dumateng Gusti. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Allah, kawula sowan wonten ngarsa paduka. Kawula ngakeni kawula mboten saged ngapunten dhateng tiyang sanes. Mboten kuwawa ning kula purun Gusti ngapunten dhateng tiyang-tiyang ingkang nyakiti manah kula. Pramila menika Gusti kawula nyuwun kangge kula lan sedherek kawula menika ingkang gadhe sakit ing manah dipun paring kegiatan kangge paring pangapunten, dipun cabut sedaya raos sakit ing manah menika. Kawula nyuwun dipun obati, diparingi raos ayem lan tentrem. Kula pitados Gusti, paduka ingkang sampun jabel nyabut sakiting manah kawula. Kawula badhe paring pangapunten dhateng tiyang sepuh kula, dhateng sedherek-sedherek kawula, rencang-rencang kawula, lan sinten kemawon ingkang nyakiti manah kawula. Matur nuwun Gusti, kalau tampi kegiatan saking paduka kandi asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Bapak Ibu mekaten adicara kabar bingah mugi menika saged dadosaken pepadang ing gesang kita saenggo gesang kita nampeni kamardikan. Kita terpanggian malih wonten ing adicara kabar bingah salajengipun Gusti paring berkah.